apa paribasan dikaya ngapa wae iki nek wis sago ya wis kudu tetep mangkat kok no. Iya ngono ya Mak iya. Aku mau ki diterke Pak Dukun ning kamar mandi le mlaku wis gloyori. Iya. Awak wis ora kena disuwa tenan. Mengkari ambegan karo entut. Ha iya. Iya, ning wis kewajiban ya dilakoni. Dilakoni nganti sak isa-isane. Pokoke anggere semangat ya. Madang. Ramadang. Semaput kuwi pokoke. Pokoke slogane kuwi no. Iya. Piye tak nggo slogan saiki kuwi kok. Ya matur nuwun, Mak. Maca nawala no. Ya, eneng nawala, eneng saka panjenengane Bapak Bardi sing kepareng rawuh Pak Subardi. Ya, paring nawala karo awake dhewe. Ya. Sik tak jukuke nang nggon sakno. Saiki ning jero apa jenenge? Nang jero surjan dadi nek tak jukuk ki mike gak kudu manut mik ngene iki. Iya. Saking wah iki ya Pak Bardi ning Pak Bardi sayur. Endi lho iki? Oh nggih matur sembah nuwun. Ya, Pak kula badhe nyuwun caping gunung yen saged sik nyanyi wong ngapak. Wah mboten nderek menika wong ngapak Kebumen saking kula Bardi sayur pasar stan rencange Pak Tusio. Wah, mbok sing nembang Pak Tusio mawon. Wong kancane Pak Tusio kok malah njaluk sinden saka Kebumen. Coba Pak Tusio kon bawa caping gunung. Iya. Ngono ya Mak iya. Karo apa liyane sik alon-alon no. Ya. Wah, kok akeh banget ki saka sapa iki? Kokean gending anu didik. Iya. PT Karya Cipta Mulia minta lagu pepeling saka PT Karya Cipta Mulia. Wah, ya sindene do weruh sik. Nah, seneng aku nek do senengane do ngelirik-ngelirik ngono. Iya. Karo iki saka panjenengane Pak Subardi no. Iya. Wis. Nek tak cepetke ngene. Minta lagu Sesideman. Ya, saka Pak Bardi kuwi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Ya. Anggota DPR MPR RI fraksi Nasdem. Ya, matur sembah nuwun kepareng rawuh. Ya. Ngersake lagu Sesideman. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Matur suwun ayo di anu apa? Diaturke mboko siji no. Iya. Mengko ben cukup waktune ya Mak. Iya, ya mesti cukup. Iya. Karo iki sik tak ngaturke lelagon. Ngene iki mau ana sing nyuwun lumantar. Endi kok malah ilang? Oh iya. Wis kepareng transfer. Oh iya, matur sembah nuwun Mak. Saka panjenengane Mbak Mas Heri Isuba nek ora kleru. Iya. Kepareng nyuwun lagu ya kuwi Tak Lelo-lelo Ledung karo Putra Nuswantara ing nyekar Mbak Ika. Oh, untuk anak kembarnya Sina Baihaki Alfariski karo Aksa Pramudia Alfariski sing berulang tahun tanggal 4 tanggal 26 Desember. Semoga jadi anak yang soleh dan membanggakan orang tua. Saka ngendi panjenengane? Saka Depok, Jawa Barat no. Oh. Jane le nyuwun wis ket mau bengi. Oh, ning lali ra tak waca. Mula bengi iki diaturake. Ya ora apa-apa. Wis ditransfer 500.000 kagem Mbak Ika. Oh iya. Lumantar Mas Indra sing ngasta Ranwo streaming. Oh iya. Jane nengke saiki pamundutan lagu iso liwat streaming langsung ditransfer ya Mak. Iya. Mulai iki do buka rekening kono. Iya. Sinden ki mulai do buka rekening wis BRI, BCA, Mandiri. Iya. Wiyaga ya iya Wiyaga. Oh. Do mulai buka rekening. Iya. Ning dijupuk wae. Ora ana pemasukan babar blas. Bambang pengeluaran. Iya. Ya wis ora apa-apa. Matur suwun. Diaturake sithik? Ya. Saka panjenengane Bapak Subardi DPR RI Jakarta kono sing lenggah ning Sleman kene no. Ya. Diaturake ndak selak kundur. Panjenengane pakaryane akeh banget DPR ki minangka dadi wakiling rakyat Ngayu Jakarta
Ya, mula diaturake dhisik mengko ndak selak konturna. Ya, sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar coba Mbak Agnes. Ya. Sesideman pamunul Pak Subardi. Ya, engko iki ya ana Pak Subardi. Sing bakul sayur. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Caping gunung. Ya, ora apa-apa, Mak. Engko bar iki diaturake. Ya. Monggo. Alon-alon nggih, Pak. Niki nembe seret telake. Wah, jan wis. Kaget aku. Nek kowe muni ngono kuwi sing cerbung kuwi wiyaga. Niki nembe seret e, Pak. Wiyaga langsung muni ora masalah. Oh, alah. Ya, monggo. Ya. Wiwitane anderek sang Paduka paingan wis ngendika karo aku lho, Nok. Piye? Iki para bapak-bapak perangkat iki engko arep do nyawer. Wah, ya tata-tata iki, Mak. Pokoke aku ya matur bebas mawon, Pak. Mangke kira-kira arep nyawer ya munggah panggung langsung maringi arta joget sila mudhun meneh. Jukuk dit meneh munggah meneh. Ngekeki presiden joget sila mudhun meneh. Jukuk dit munggah meneh, mudhun meneh padu karo bojone. Nek janjijaken ning sana terus, Pak. Terus, Pak. Terus. Ya ora. Ya mangga. Sowan menyang kutha gedhe bandara terus dipandu karo dukuhe pugeran. Wah iya. Wis siap dhewe wis nyandang cara pramuka. Prapta iki mau ora sandangan pramuka ning kaya ketua Linmas. Wah ya wangun e. Heeh. Mau terus pamit. Aku tak parkir. Ya wis parkir wangun kok kowe aku ya. Nena selendang kuning kang saking wukir swara kurang Permana ning wasis ngungrum marang bendara Sulistya
pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ya terus tresno sesideman luwe becik luwih becik baterana timbang pepisah liwat kincang ing alismu kuwasa nglandang hatiku nadyan wesling serius waku aku isih mampu lateni solahmu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwuhan rimpun jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine
Matur suwun Mbak Agnes ya kepareng ngaturake sesideman ya pamundutan saka menyare Bapak Subardi DPR RI no ya kalajengaken la iki pamundutan ya kudu diponto-ponto ya men supaya gandeng pamundutane ora patiya akeh mula sing nembang ya kudu sing adil no ya men kabeh ya ketularan kabeh ya kumanan ngono ya iya caping gunung ki pamundutan saka bapak panjenengane Bapak Subardi uga. Oh iya. Ning sing mau ki DPR RI iki DPR Pasar no. Iya. Pasar Stan rencange Pak Tusyo. Oh iya. Mangga dipun aturaken urut kemawon saking Mbak Ana Pertiwi ngantos dari Mbak Ana Prastiwi. Iya. Panjen tak paske kok ngene Ana Pertiwi kono Ana Prastiwi. Ananging, heeh. Ayo, Bi. Ya. Pira sindene iki? 0,46. Pira sindene iki? 8. Ah, kecilnya. 0,46 tuh 8. Ya, Bi, dong. 100. Wah, lagu ini karo piye lumayan aku keturunan 200. Poin. Jangan nunggak ke jenang sopirku. Iya. Saben bengi nyawa iki diurutke le nyinden ngadeg kabeh tenan ngebak-baki ora. Wah, ngene akal-akal ora. Ayo to. Wong sinden loro kon ngadeg kabeh. Kok nek mboko siji wae ngadeg-ngadeg ora. Nek nyawerne ora me ngomong. Lagi hitung dit diganggu. Ya. Kona jere ya arang bareng-bareng ngene iki omen adil ya yen mamajang mong karo janur kuning jere kembang wae weton monggo sapa ki tibake? Batatin ayo, Tin. Pacitan Sarwi iki sing diancam rodo kowe pugeran kok. Iya.
Ati. Kon apa? Kowe engko arep digeret medun kon njaluki saweran. Sityo besek-besek. Iya. Jana Panas. Yo Mbak Ayu. Yo. Tak kira nek polisi. Endi? Mburi kleru wi. Ono wiyagaku sing nyolong ya. Ya ora ono. Neno dusun Paingan. Ya monggo Mbak Tiwi, ora usah gagak tak ambali aturku anggere tekan nggon Panasudan iki mesti parikan kagem acara bengi iki ya kuwi merti dusun Paingan. Iya. Didongakake supaya reja, mulya, tentrem, ayem, rukun samubarange bisa kasembatan lan kacukupan. Amin. Aku lali ora katokan. Ya bener wong bengi iki kowe jarikan kok. Nek nganggo jari ngono iki jenenge jarikan. Ning nek kowe ngotok dawa jenenge katokan. Terus artine Mugi tansah lancar rezeki. Heeh. Kagem warga Paingan. Nah, amin. Apik kuwi. Monggo jejere Mbak apa Agnes. Monggo. Aku ya ora katokan. Kaya juragane Lopez anu apa apa Nes? Aku ya ora katokan. Kowe la loro. Wah. Terus Neng jarian. Mugi dusun Paingan. Tansah kebak karaharjan. Ya iki ya sisan. Wis nisis kabeh. Ya. Kemah neng Sekipan. Wow, Sekipan iki ngendi? Kutha Tawang Mangu. Oh, ayo. Terus Mugi warga Sekipan lho. Paingan. Oh, lah iki ngalamun Kleru, iki. Pak. Sik, kowe iki katokan ora kowe kok ngalamun. Mboten. Apa dadi ngalamun? Mugi warga Paingan. Ya. Mugi warga Paingan saka kuwi. Mugi warga Paingan tansah rahayu. Ya, jejere ngendi? Ayo wedangan. Pacitane jadah. Mugi warga Paingan Gemah ripa. nggih. Nah. Aku tak jedhek aku saking pinterku. Ayo yuk, ayo. Sapa sing ngaku ora iso mbedhek 200. Kira ra baen-baen. Jatahku 200 ki engko peken. Heh? Ayo engko ora usah do cewek engko tak. Ya. Ayo yuk. Nggih, Pak. Pit-pitan ilang sedele. Aku iso. Terus Mugi dusun Paingan. Sik, stop, tak pikire sik. Mugi ketekan panjangkane. Ayo. Mboten. Waduh. Kewan. Iya, tangane iki rasa ngene-ngene. Aku risi ndelokke. Nya, ora apa-apa wis iki pokoke rejeki iki didumong akeh. Nah. Yes. Wah, apa? Ayo kowe ya ora kena mikir lho kowe. Nek kuwi ya kuwi.
Nggih. Mugi warga Paingan Sayuk rukun wargane. Sah lho, Pak. Sah nggih. Ya. Alhamdulillah. Digembol wae rasa keke bojomu ndak mbungae. Ya, jejere wis iki wis wae lho. Wis entek. Kok ming pisan. Wah, wis ora jarine aja dianggep cah tipis, men. Tipis mbok men. Ya. Neng ngarepan. Neng ngarepan Jagongan ro tanggane. nah pek iki Mugi warga Paingan ayam tentrem wargane. lah wis sarwa bener iya yo Mbak Ayu Mbak Wahyu Ana macan mlaku-mlaku. ora apa-apa Mugi sedaya warga Paingan tambah maju. iya yo jejere Ana Prastiwi Ana wong edan ana wong edan ngopo lagi ndalang 200 aku cah blok-blokmu kok kowe iso ngunekke aku edan ki 200 saya elek 500 terus esuk rasa mangkat ya esuk rasa mangkat kek ngakoni nek edan to. ya takoni ra apa Ya syukur nek ngaku. ya Mugi desa Paingan saya berkembang. Panasutan terus sapa ya Panasutan udan panas aleng-aleng caping gunung wong dielek-elek kok malah dikai dhuwit kowe meneng aja omong-omong kae wis tak nei japa mantra oh sapa nyekel dhuwit kae tuwa wah iya oh wes ya jejere kanca-kanca sik yo misoa caping gunung wah apel muni misoanya dilebokke kaskeke gol ndak sindene ndak mengintak entuk wae kok ya kodho gemermeng ora sinden ki aja ditransfer ono sing sak lagu 500 sak lagu 700 ngono kok angger aku ngulungi wiyaga kok tatin lang ya wis ben ra apa-apa men dinggo urip kanca-kanca seragam ayo men go tuku seragam ya wong ya butuh seragam butuh iket butuh jare ya nek ana sing nganggo selop tukake selop ya ngono ya mak dadi kompak ya kok iki ditapukke sik mangga Nadia aku nek kesal ngene iki suara-suara Waton sarta lanang Mbak Wahyu mangkat mau bengi ra iso tindak mergo nderekke sing kakung oh ngasto sing kakung ki turun dalang sapa nyono sing ke 17 oh iya
Hadi Sukimar. Ino maneh. Ayo Pras. Ngece meneh kan. Wis rawani. Rawani kok ngece sekali lagi 500. Ning sesuk ra mangkat. Piye, gelem apa piye? Emoh aku. Berarti kapok karo aku. Inu mane banyu Bening. Yo, dilanjut wae yo. Dek zaman berjumpa. Berjuang. Dek jaman berjuang jor kelingan Eo aoe eo yo yo nano gawe tangan pengendang ketrikel-trikel iki ya di anak niku. Iya, iya. Ben kapok. Sekar bisa nyawa gunung desa hati raja Tur, mangga.
Bambang tuku gedang. Ayo saiki kaya rasane kaya Pak Bambang tuku gedang, gedange tugel-tugel ngono kan. Ya, apik iki mau. Caping gunung diaturake, ya. Iki saka CV PT Karya Cipta Mulya. Ya, iki sing ngaturi arta 1 juta mauno tak dumke Ibu-ibu Waranggana cah 1 200 aku tombok. Tombok pira iki? Tombok 600-an. Ya ora dadi ngopo. Ya opo to jeneng pimpinan iku kudu blobo. Iya. Kudu lomo. Iya. Kudu atos. Apik tane kayane mau ming 100. Lha mripatmu ora weruh kok. Lek ku ngitung iki cah 8 iki 1.600 kok anggepe ora. Ya diaturake. Ya saiki sapa pepeling? Ya. Dadi saka CP Karya Cipta iki mau 1 juta, tak tambahi nggon aku 600 tak dumke Ibu-ibu Waranggana. Oh. Saka panjenengane Pak Bardi, tak aturke kanca-kanca wiyaga. Oh iya. Wis apik kuwi, Mak. Ayo. Oi manika Pak Bardi. Nggih matur sembah nuwun Pak Bardi nderekaken sugeng kondur. Iya. Ya wis kepareng diaturake panyunane sesideman mau. Heeh, ya Mbak. Tiwi, Mbak. Pepeling. Ha. Jumeneng monggo. Wiwi. Yo. Dibawani. Kok ramu nimi ki cek. Oh iya. Aku aja sok nganu njajal mic ngono kuwi. Pripun? Aku nek ngono kuwi wingi pas cek son ning Jakarta kae ngono kuwi sing teko kirik akeh banget. Ya. Bangga. Rukun Islam. Nah. Kang lima puniki tibane i. Ora puniku. Oh nggih, Bang Suli nggih. Bang Suli. Oh nggih. Kang lima puniki. Ah, wulu sukune kudu pas no. Iya. Ora pas wulune. Lah, ra kowe iki. Aku iki senengane pikirane wis elek. Wulu sukune kudu pas. Wulu suku iki tiba A I U E O iki wulu suku. Wo, tembang iki ana wulu sukune. Kang lima puniki. Ah, dilatih vokale ora ketok ngoyo banget. Nggih. Enak. Ya. Perih ya, Pak. Hah? Perih. Wah, jan. Aku wulu sukune ra pas kok. Aga piye sinden loro maju kok sing diseret sing diperi. Wah, jan senengane do. Ya. Katin ndakno Engko sing bar iki sing biasa-biasa wae no. Iya. Sing biasa sing tegese wis ora ngrasake piye-piye. Nyuwara iki langsung los ngono. Iya. mring para sama Aja padha ditinggalke. Ya. aja padha ditinggalke Rukun rukun lima puniki
nena sahatate kang angka siji ayo nek bar babaran ki biasane ana pengaruh ning swara ngono ya Mak iya mula ngati-ati iya nono kang angka loro salat mula aja sok kurang ajar karo wong wedok iki nganti direwangi perang apa jenenge perang sabil ana ngetokke anake kuwi medun nganti iya aku ki mbiyen ra tegel kok karo bojoku kuwi jaman nglairke anakku sing pisanan kae nganti bingung aku iya mlebu musala salat aku iya ayo wong bingung ki dhewe-dhewe tengok-tengok ning ngarepan kok bojoku bengok-bengok nang waduh waduh bingung aku sidane tandak karo bidan aku kon metu ning jaba bareng aku metu sedina ki suarane ruang bersalin ki grombyang klontreng grubuk batinku apa kaya aku jebulno bojoku nglairke mancal bidane kenablak lemari tumplak dadi grombyang aku mlebu pun lahir Pak ngono alhamdulillah lahir napa bidane muni menungso atos ya ini aku ya trimo bae nggih waduh niki bobote kathah sanget niki 3,5 kilo niki kudu dijahit Pak oh nggih ning kula diturai nggih Bu mangga dene kang telu Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso nenone papat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna ya mangga tak kuntak neng tak kuntak neng mangga pepeling diaturake yuk
Wis diaturake saka PT Karya Cipta Mulya. Ya. Ngono ya, Mak. Sabanjure ana pamundutan liyane iki wis diaturake kabeh, Nok. Ya. Mung kari saiki apa jenenge tanggung jawabe mau wis ngendika karo awake dhewe. Dukuhe pugeran ki, Nok. Ya, kon mrene. Kon tindak mrene, men. Wis nganggo klambi komplit kaya pasukan. Ya. Pasukan tidak berani mati. Lah kaya apa? Ya. Wis siap. Oh, yo digameli yo. Dilmung mung dilmung. Nganggo anten barang lengene. Ya maksude iki nek cara pasukan sandangan apa kowe? Biasa wae. Biasa. Ketua apa ngono lho aku pengen ngerti. Aku omong ro dae apa omong ro wong akeh? Ya omong ro wong akeh piye semene iki mesti iki sandangan cara apa ngono iki mesti kudune ngerti kok. Ya, ini saya perkenalkan, kalau saya berpakaian Jawa udah biasa. Nah. Kenapa saya pakai pakaian seperti ini? Nah, kenapa kok malah tak? Wila. Iya aku agar tak kandani. Oh iya. Di Maguwarjo itu terbentuk ormas terdiri dari R5. R5 itu apa, Pak? Redam, Linmas, Matador. Oh, Redam, Linmas. Jadi Redam itu relawan daerah Maguwarjo. Relawan daerah Maguwarjo. Linmas kan perlindungan masyarakat jelas. Perlindungan. Ya. Sing cetha. Iki mau kurang cetha. Ora kok saka kene ora perlindungan e. Ketoke wis nganggo R ketoke. Terus sing anu Matador iki. Manunggaling taruna dadi olahing rasa. Jadi R5 itu dibentuk aja mong sapa-sapa. Ya. Sing bentuk Pak Lurah. Oh, R5 itu dibentuk oleh Pak Lurah. Sing ngerti ming kowe lho. Wong ngomong nganggo sound system kok sing ngerti ming kowe. Wis do ngerti kabeh. Jadi R5 itu di bidang sosial kemasyarakatan. Di antaranya membantu warga yang kena musibah atau punya hajat. Atau dalam seripah itu kami membantu untuk agar supaya pemakaman itu lancar, terutama di parkir ataupun di jalan raya yang mana perlu penyeberangan. Pertanyaane, rasa takoni. Tak takon sik to. Kuwi sagam apa? Matador. Matador. Nah, saiki Matador itu membantu masyarakat dalam hal seripah. Nek sing mati sampean, sing arep bantu. Lah iki.
Iki lho, angel jawabane iki. Ketoke semu ndongak-ndongake. Ora sampeyan iki kanca akar kok. Iya. Sing cetha. Kanca akrab. Nah, aku mau ere lali yo tak cethake kok. Kanca akrab ya ora duwe. Upama sampeyan iki sebagai matador, nek matadore we mati. Ayo. Sing arep njaga matane sapa? Jadi R5 itu bisa diperuntukkan oleh siapa saja. Oh lah gitu ya. Jadi tidak hanya di lingkup Maguwarjo, akan tetapi dimanapun saja selama Bapak Ibu membutuhkan kami beserta rekan-rekan, kami siap. Kontaknya membantu tenaga. Tidak ada apa? Tidak ada amplop. Oh ya bagus. Tidak ada amplop. Kok ora muni amplop kok mencereng. Maksudku eneng isi sing tak karepe iki. Wah iya. Ya mau sampean ngendika karo aku, mengko aku tak karo Tatin. Nah, saiki ya ben dikancani Tatin. Ya. Tin, kok malah dikuas raine. Dadak dicet barang apa? Kaya enten wulune. Hah? Kaya ana wulune. Ayo di tamu ilang kok. Ya. Ya ngati-ati kowe mungsuh matador kowe. Nah, hati-hati diserong. Musuh napa? Matador. Matane sapa? Enggak, aku ora wangsulan ora. Senengane mancing-mancing. Ya, ya, karo Pak. Nggih, Sugeng dalu Pak Moto. Sugeng dalu. Ngapa Ruci Dokak wis ngelik lho. Wah jare Sugeng dalu tak jawab Sugeng dalu kok. Ayo nek aku Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Bu. Nah, ngono kuwi rak ya kepenak to. Penak apane mung swara penak. Loh. Lah karepe arek apa? Karepe apa? Ah, ya modar kowe nek karo Tati ditantang tenan kowe. Ora celingak-celinguk. Nek udu swara karepe arep njaluk apa? Karepe apa? Ah, sakarepmu kok. Mas ati kon dalange jenengan tok sing jawab ki. Modar ora kowe. Ngapa ngeles dodo barang? Lah ngelos nggo namu ra entuk, Dik. Wani apa piye? Ora. Lusen nek wani lusen. Mboten wani, enten sing kagungan. Matador kok gaya. Wah. Lah iki lho. Wis wong direwangi bantu malah donekke gaya iki lho Lah lakon. ora lho salah kok muni pengen wis suarane tok. Kok kewanen lho rumahsaku. Mbaya man wani wong wis dikon dalange kok. Lah ya ning mbok rasa tekan kono-kono. Niate ndene arep ngapa? Anyawer. Ya ngene. Ngene. Ya tandang gerayange sik kaya ngopo kok. Lah maksudnya piye kon ngapa kok? Iki mau kon ngopo? Lho ya nembang apa? Ah nembang apa? Jare akeh perangkat sing arep nyawer. Iki mau ceritane iki lho. Kebak gone terus ardo maju ra iso. Lah duwite iki titipke aku. Wo. Duwite titipke aku. Mulane kok nek nyentak-nyentak Ngapa? tak wenehke liyane. Ha piye? Ah tak rogoh to aku ngerti nggone kok. Modar kowe ayo. Iki. Nyemelangi kok iki. Nang kono kita le dele? He? Nang kono ta? Ora. Nang endi? Neng kene. Apa iya? Iya iki. Endi ora Iki lho. ora Lho, tak duduhi warta buka dhewe. ya manut aku. Iki lho. Lho, duit tok. Heeh. Ndel ora. Duit tok. Duit tok. Ning mbok dikeke mbok ora. Oh, awo. Mbok ya iso kuwi engko mengkeke separo iso. Iki sing tak wenehke Biasane dhuku iki mung ngumuk tok. tak wacane tulisane sike. Apa? Diwaca sik. Mbok menawa pamundutan lagu. Iki mau nawala saka dukuhe Krodan Pak Naryo. Duwe sing ngendi? Krodan. Ora jane kene krodan apa paingan? Krodan itu membawai beberapa pedesuan, Oh, berarti pedesunan. krodan iki nganggo rok. Pedesuan. Dongar muni wedhus sing rawane. Oh, krodan membawai pedusunan. Eneng Timbulrejo, eneng Krodan, eneng Paingan, Keposari, Pomahan. Oh. Jadi iki mewakili kabeh warga iki njaluk nyuwun lagu gudeg. Gubuk asmara. Podang kuning. Gudeg apa gubek? Sing bener sing endi?
Kok mah budek ngono. Mbok sing rondok lemare to kowe iki. Iki agek maca iki karo nyekel duit iki malah ndredeg lho aku. Ya kan tak cekelke duwite. Engko. Ming tak cekel lho. Gek kowe iki njembut kowe sike. Engko tak wenehi. Ora-orane nek ora tak wenehi kira ketang siji. Oh, wis andang pelit ngono. Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya dicaos. Kalih podang kuning kalih lewung. Lho kok sike. Kok sike kuwi ana pira kok 3 lagu kuwi? Wah, Saiki sampean ora ndelok streaming saiki nang kene iki matok. iki cekelono sike. Oh, kok nyekelke kertas tok. Tak etungi engko karuan le ngedum. Aku kuwi ora mbadi iki diitung Sik Tin. Saiki dicek sik. Oh percaya banget to. Monggo sik to. Pira? eneng 10. Kurang. Iki sak lagu sak yuta lho. Lah rak tombok tenan aku. Aku mau ki wis deg-degan isanes. Munggah ketoke sangone amplop ning mesti isih kurang ya aku. Lah kok tenan. Dadi dukuh ya sembodo metu ngono lho. Lho nek kon ngetoke tak tokke. Ya ditokne. Lah iki wis tak tokke ngono. Lah kuwi dhek sapa? Pi male uwel ta. Iki dite sapa mau? Oh, dhek kancane galo. Terus iki diwenehke sapa? Keke Tatin kok karo Tatin men didum kanca-kanca Waranggana. Iki Gandeng sing jumlahe nyanyi pira? Tatin to. 1 2 3 4 8. 5 6 7 8. Songo. Songo sing ning kene ngadeg iki lho. Lah ya ora apa-apa. Berarti 8. Heeh. Lah ngapa? Era aja dilangi. Dalange mau ya mbati aku ya mbati. Tak omongi to, aku mbati 200 tak keke si Ayu Iki kok ya bakal tak wenehke. Sakarepku tak nehke sapa? Oh iya. Ya Gubuk Asmara Tin. Ya. Wis ben. Sapa sing temandang gawe engko tak wenehi nek nyoto anu. Lah ya 3 to. Loro wae. Lagune 3. Gubuk Asmara, Heeh. Podang Kuning karo Liwung. Heeh. Oke, ra masalah. Kowe milih apa, Tin? Dan apa wae jenenge? Gubuk. Gubuk Asmara sik. Liwunge engko ya keri ya. Iki sike apa nyanyi sike? Nembang sike? Lah manat arep dikeke sapa kuwi? Ya delok tandang grayemu sike, nggih Gubuk Asmara. Kaya ngopo? Nek pancen iso gawe seneng atiku tak wenehke iki. Tak wenehke. Wanenge mong dheke wong le gaya lho. Walah salong mau ya wekku barang. Paling ming 50 ta menamu. Ya medun kono tak jajake bakso apa piye? Iya. Nyingkar nyingkur Ya carane golek tambani engko lho juget sing tenanan men dikeke 200. Ala wingi meng ngomong tok ya aku gak. Iki Ayo kuwi padha Bisa omongke sampe kok. ayo ya bangane bisu ya. Biasane aku ngopo perlune kok aku ki. Iki nganggo omong-omongan ya. Ya gandeng saya iso omong ya omong sik. Wiwitane nyingkar nyingkur neno. lingsem yen ke mutan lelampahan kang wuri Sapa? Kae sih sapa Mbak Yumu nglaske wae. Prastiwi po? Ngeser aku kok ya. Ah sajake.
Aku wis tau ditantang mbok 5 kok kaya kowe tak tandangi ngene ngono. Ah tenan ora. Kowe wani ro Prasti kowe ngesir kowe tok tandangi umur seminggu stroke. Dene nek wani. Ayam nek wani kok. Enak. Ya. Tresna tulus nadyan ingku buk asmara Yen liwat. ngapae kowe Ameng dahemu aku. arep joget Ra. Aku ngak nyawang lemu joget. ora joget yo aja digawa duwite Mengko. lah masa aku padha karo sing do lungguh Mengko tak wenehi. Ge, rampungno sik. siap ya Pak kok sawerne ya rasa ngenteni dukuhe Oh, kae bapake jar nyawer rasa. Iya. Rasa liwat akik. kok akeh Akik iki atos. Angil, 200 wae angil. ayo makane tak nengki wae ben Ya. yen liwat aku kelingan kebukae biyen tak keleren ning jagat Glutang. Tak gelas. Oh iya, matur nuwun nggih. Padha-padha. Ora kok begegek kaya patung ki ra iso obah apa piye? Aku mau ngomong karo Mas iki lek joget angel nganggo pakaian kaya ngene iki. Ora usah alasan. Lho isane ngene-ngene iki lho. Mbok ora kalah karo lho sing nang ngarep kae lho do joget pinter kok. Iso obah ora ta jane? Iki bengi iki ketoke tatin galak banget. Ah iya, iya wis ben apa. Ketoke nek delok udah wedanane kaya wis arang-arang obah pisan. Ora iso. Dadi obah iki mak tekelu ngono ta kowe. Ketokno obahmu jajal. Weh, Weh piye? pengen ngetokke. Ya aku tak weruh. Weh, Weh piye? ora apa? Ora lemu obah. Iki wis obah iki lho. Joget. Wis, kowe iki asline meneng wae ning wah terus obah. Jero ngendi? Kaya ngono kok. Ses, pokoke obah. Goyang dalam. Ra karu-karuan pokoke. Apa iya, Kok? Kae sing nganggo pecis kae undangan kae mau sangu duit kae mau. Sapa sing nganggo pecis aku ora kenal ya. Oke. Sapa jenenge Pak sapa? Nur. Pak Nur. Mau wis. Engko aku ya arep nyawer iku. Kae lho. Pak Nur ampun gumujeng tok lho, Pak. Heeh.
Sing dolek iki ora ming aku kae barang. Lah aku urung kenal kae lho, kenalin lagi jenengan kok. Dadi nek kenal ki ming arep uring-uring to. Lah iya lah. Ono wae ra. Ngapa? Ngerti ora kenal nek ming arep uring-uring. Mbok yo di nggo apa ngono. Ya aku tak nembang sik. Iya. Catatan sajroning Iki mau ki diarani urung joget to. Wis mintang-minting. Ame ngene-ngene iki ngapa? Ha pokon bopong kowe nyoh. Ya kene ket mau ngopo dadak kesuwen. Iki rencanane ganti wong ora? Iya ya. Nek ganti wong berarti aku tombok iki wah. Lah ngapa gak tombok? Lho, telung lagu ya telung sinden. Nek tatin tok tenengko kancane do meri tatin terus. Ya isih ora ya. Dite ditompo tatin terus. Ha tilek isi ki isih ora? Isih. Isih apa kuwi duit parkir kok arep dikake. Aku mau melu parkir ra entuk iki. Ya. Mangga. Lho urung rampung to? Urung. Lah kok tak entekne. Lah piye mati rasa apa piye? Wong urung rampung kok ora krasa lho. Anu suarane rada banter iki. Iya. Ya, mangga. Catatan sajroning saya marani. Ayo. Aku kowe dadi karwan. Ning cukup asmara. Saiki lagi rampung. Ya iso. Wis arep piye metu meneh ora? Ya rampung kok kon metu. Maksudnya iki lho. Ha mengko neh le ngetoke keganti wong. Ya wis ganti wong ya, Pak. Heeh. Ha iki mau gubuk asmara diaturake mongko bapak-bapak perangkat ngersake podang kuning. Ya. Yo, ayo yuk podang kuning. Ya, ayo. Iki aku ya tetep nang kene. Lho, tanggung jawab kowe kok rumasane. Lah ngono nek do nyawang aku wis do jelek. Piye? Nek do nyawang aku wis do jelek. Ora pokoke. Engko sapa sing arep dijaluki nek ora ning kono? Engko tak medun tak jaluke sapa-sapa. Mas, Wah, tak lewat. iki sapa iki? Oh, alah kowe to. Oh. Kenal ora? Ora. Ora kenal. Ora. Mbok kenalan. Nah, kenalan sih. Kenalan.
tidak kenal maka tidak sayang. Nah, Yo, salaman. ayo. Aku duku iki dul kono. Sinten? Supri, Allah. Supri, oh alah. Pak Supri Duko. Oh nggih. Duko Pugran. Oh duko. Duko kuwi sing duwe Casa Grande. Men metu. Oh nggih. Sing ajeng nyawer, Pak. Oh iya, wis disiapke iki. Oh, lah pundi? Rene kowe Piye kok nggawa balon? tanggung jawab kowe. Engko ndak sing dikira nyawer mung aku dhewe. Kene. Ban kok anggere munggah wong siji tak goleke wong siji. Oh iya. Iki piye keterangane, Pak? Keterangane anu agek ditungke ga lho. Berarti rong cetok iki. Pikirmu sing ayem. Aneng aku. Hah? Aneng aku. Lah yo Aku tanggung ngapa jawab. nek ana kono? Ya mengancani ngene iki. Kowe ngancani wae aku ra entuk apa. Nek pikire kono ayem ya sing ayem. Sing ayem, sing tentrem. Ora usah kuwatir. Awor aku ki pokoke kudu sing ayem. Oh, engko nek ora ana, Aku ki iso gawe ayeme wong lho. piye carane? Anggere meneng wae ayem ora sambat. Gelo, wis menyang kae. Wis kek, temandang gawe kowe. Wah. Bot-abote dadi wong tuwa goleke panganan anak jan. Oh, alah kowe kok ya ngerti dhuwit. Ya ngerti ya. Weh, ya tok nggo blonjo. Hah? Tok nggo blonjo. Ya ora ya. Lah, Ya nggo seneng-seneng. wah. Gek sing ngajari dalange iki mesti. Iki eneng pamundutan meneh yo. Nggih. Saka Pak Tristianto. Ya wis diaturke saweran 3 yuta. Waduh. Oh iya, nyuwun gending pepeling kas yoga 1 juta, kas sinden 1 juta. Oh iya. Matur suwun. Sampai ketemu besok 27 Desember Joglo Tumiyono. Wah. Nggih. Ya Sing matur 1 suwun. juta nggih sinten? Sinden. 3 juta. Ora, kok aku ngawur kok. Ditransfer 3 yuta. Nggih. 1 yuta diurus. Lah iki lho. Nah, iki sik iki diurus sik iki. Oh. Nggih, Pak. Iki nek nang pemerintahan kaur keuangan. Oh. Dadi nggon sing bagian nampa dhuwit-dhuwit. Oh nggih. Dadi nek kaya aku ngene iki ra nyawer apa-apa yu. Mergane aku ku mung dukuh. Oh, lah nek duka rasa nyawer apa piye? Ya sok-sok. Sok-sok. Ning pikirmu sing ayem. Nggih, tampanan iki. Piye? Iki arep diwehi iki kok. Loh. Lah kok membingungkan. Men kenal nggih. Iki jenenge iyung alah. Ora mundur-mundur, Walah, mata iki wis medhon ya iso nyengeni wae iki. Rumasaku karo aku kole dendamen to tin kowe iki ora tak kapak-kapake kok. Nah, Gak wis, Mas. Ya aku selak ditagih wae. Ya. Karo dibawani. oh nggih. Oh, eneng welingan. Apa? Pak Lurah nyuwun mawar biru. Wah, lah iki. Tumete sing Mas Poku ngene ta? Nggih. Iso yo gamelan pelok lho. Iya. Nek iso ya nyok tampanan iki tanggung jawab. Berarti tumete sing Mas Poku sik kuwi yo. Oh nggih. Iya. Niki nggih kula. Langgam kuwi. Niki nggih sinten? Lho. Oh. Sing cetha Mas, tujuane kok ndak rebutan Mas. Aku engko sing remuk nang kene iki aku. Piye keterangane piye? Nggo aku tenan ora? Ya nyayuk gandeng sing temandang gawe kowe. Oh nggih. Nuwun ya. Nggih, ikhlas ta? Nggih piye sing nuwun iki kudune kowe malah aku. Nggih, Ya, nuwun mangga. nggih, Pak. Ya lek temandang gawe no. Nggih, Nggih. karo joget men disawang wong. Oh iya. Asal niki. Ah, semono kuwi. Ya. Tumete sing waspaku ora ngira rasane ngatiku rikalane sliramu priya idamanku tansah katon esemu gawe awe
kedadeyane aku kudu melu dereake ramane buku mulai ning desaku tansah katon semu aku titip kembang mawar biru openono minangka tandha katresnanku wekasan mung walengku aku titip kembang mawar biru sawahe kowe mantep bae openono minangka tandha katresnanku. Mawar biru. Mawar biru. Pak Lurah sing nyuwun. Ya. Ayo ditumadil engko ditumadil. Ya. Ayo Cita, kepodang kuning. Ya, engko liwunge terakhir Prastini. Sampun ya, Pak. Ya, nuwun. Endo nyambut gawe kabeh. Ya. Iki aku ya tutup ning kene iki. Wis pokoke samudarmu ning kono kuwi. Lakon apa iki? Ya iya. Lakon mulih ra nggo dhuwit tenan iki ya. Utusan perangkat kok ya. Ya, ngono ya. Enggak. Bawani mboten, Pak. Dibawani mboten. Dibawani. Ya, iki mau pamundutan pepeling mau saka Pak Tristianto mau, ya. 3 yuta mau, aku 1 yuta, sinden 1 yuta, pengrawit 1 yuta. Ya. Sabar ya. Ora doting pendonong sik mripate. Iya. Mangga. Iki aku urung kenal. Mbak. Kenalan, Pak. Kenalan kok ya. Cita. Duh kowe dul kono. Duwe dul kono anggere tekan kidul terus duwe lor kono ayo. Heeh, ya ora apa-apa. Ya. Bawani Mbak Cita. Engko men dientekke Prastiwi kuwi. Ya, ya. Aku bingung saben dina mikir Apa? Mikir apa iki mau? Manuk, Pak. Wah. Lah manuke sapa sing tok pikir? Manukku. Wah, ya duwe manuk bareng. Duwe kok ya. Cak rawa. Nggo namu ra ming pleci. Cilik ya, Pak. Ah, wis ora sembodo karo ning nganggo seragam. Seragame ireng-ireng nganggo abang kok ngomah manuke ming pleci. Kuwi nek diberati ming tratrit. Mikir manuk
Walah. Podang. Oh, cah wedok yo ngingon-ingonane manuk podang kuning apik kok. Iya. Aku duwe deruk kok aku. Apa? Duwe deruk. Deruk kesokan solar nyekukruk. Mbok, manukku deruk ora mung podang wae, sik diopeni. Wah, aku senenge podang ya, Pak. Wah, Teruk ki pengen iki ya. ya sesuk tak melu-melu tuku podang ben dirumat. Wah, lah podang iso marai kei rejeki ya. Nggak sakit ya, Pak? 7-8. Nah, ngarepe tambah 3. Ah. Metune 7-1 modar kowe. Ora entuk iki ora. Mangga. Hagawe gregeting hati Eno. Nora mendot tak pikatmu lute bendo. Sik no. Pripun, Pak? Iki kayane ya ana sing pengen maju iki kayane. Perangkat Sinten? iki. Sapa? Ketoke Kabak Pem ketoke. Kabak Pem. Kabak pemerintahan Pak Sedi kayane mau tenang wae kok. Aku nang mburimu. Ah piye ditari ya? Ibu lek diraga sae, Mas. Apa ya aku nomboki ledek anu sinden loro. Medhek. Weh, nek cara mbiyen ki no, tak omongi, Nggih. sing jenenge merti desa kuwi nanggap ledek. Kae lemeran ngono kae. Kok terus sing duwe dijugeti ngono. Ora mung meneng wae ngene iki mbiyen ki. Ane nek ora ana sampean ya ora dadi wong nek ledek nek ora ana munyuk ya ora dadi. Ketoke anggere ngremuk aku seneng kowe ya. Wah, ketoke kok ora ana gerakan to, Mas? Ora ana gerakan bawah tanah. Ya. Ya wis engko nek kersa tindak aja tindak. Nena nena. Pun, Pak. Oh. Ya wis. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran aku lek sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng midaran goleki ora krasa iso nganti wengi.
Matur suwun. Ya podang kuning gubuk asmara. Ayo Pras. Tingkat wektu. Kae nika ajeng diparingi niki lho. Apa? Kersane minggah mawon. Kowe ndak kula dikira nyatut. Oh iya, wah bejane Prastiwi. Iki sapa iki? Weruh ora iku? Wah. Lah sing tak waske iki kono malah jebul wonge ning kene. Ketoke dukuh ora permono. Iki kabel iki. Kae Bapak Kabak. Oh, Kabak apa iki? Nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Kurang Apa? Nggih. Oh, Ah, modal ora Pras we. Le juga kudu tenanan. pokoknya ngantos mati, Pak. Oke. Enggak kula dikira nyatut to niku ora percayanan wong Iki kok do omong-omong ra nggome kaya wong rebukan. Lah iki lungguh kowe nyengeni aja meneh ngadeg meneh. Ah iya, iki mau tambah apa, Pak Anu sapa? Nggih, matur sembah nuwun. Lah iki arep nyawer iki. Arep bar nganggo ndas. Kowe kene Piye? Mbok dicopot mene soba. apane? Nggonamu ki lho. Ambu konamu ku sing ngribeti dicopot. Wis iki kowe. Iki nganggo kat ora? Ora. Lah Piye? ra tenang. Ya wong wis tau takonmu ya tekan ndi-ndi kok. Lha ku nek takoni apa-apa sarwa berprasaja. Lah iki ya bener kok ya jawabane ora kathokan nganggo jarik kok ya. Lah iya, Terus dukuh kok ngurus kathok to. Weh, lah iki kowe iki aja kleru tampa. Sing jenenge duko kuwi ngebehi ya ngurus kathok, ya ngurus jarik, pokoke sembarang. Wong wedok iki mesti tak openi. Kecuali sing cendhek lho. Masane nek sing cendhek kuwi angel ukurane. Ya kok turu Dikur ra pas. semene. Kok angger turu ra pas. Sendhek. modar ora. Ora ding kok aku. Ketoke kok ngene, ketoke koyo isih ampu-ampu wae Mbak Yungmu. Tenan piye? Wani apa kowe ya? Kok wedira bojomu. Lah, Wani. Ya, kowe nyanyi apa? Ana bang apa? Jare liwung piye to ledale-de? Liwung. Tangane iki ora utang atung. Aku bengi iki aman, ora ana si sapa kae. Apa? Sing cara untuk gendeng kae. Aneh ta. Tani. Ya, mangga. Ya. Apa? Ngopo iki mau klinik-klinik? Arep Oh tak wangi, pikirmu sing ayem, kandhane karo aku kok. Oke. Apa? kupinge iku lho. Liwung kowe lah. Oh ning ora sah prengal-prengut to. Aku gak Mbok dicureki kok. Ora krungu e. Nyak diresiki. Heeh, diresiki. heeh. Kok tak resikane. Ya. Sida nembang ora kowe iki. Nek sire nembang lah ya lek nembang ora mahmu enak ngene enak ngene. Oh, kelakono duku tekak ngono. Apa ya geyo? Apa ya weh? Kaya ora yo.
Iya wae sak oleh. Wah. Lah kok lian nekak sak oleh. Ya sak tekane. Sak tekane pokoke, tekak yo pokoke. Kene akon piye? Tangan loro sisan. Tekak mules. Yo. Le mundur wis. Penak to kok. Penak ra? Penak sepira sandal. Karepe yo tenanan. Mlotrok to? Heeh, nyobenake nya. Wah. Kowe iki Ketanggur kowe. Ha iki sinden mantan gentruk dadine. Kowe iki biyen gek sekolah ya pramuka. Ha iya. Ya iso baris. Iso. Lah engko nek jejer karo aku gek nemplek nggon apa iki? Ayo, lencang samping. Lencang samping ya. Aku lah melu pramuka. Sabto pandita aku mung sliramu sisiku amoke koding lilani renaku kal kilawa mati Awas. sendal dawet sendal dawet sendal dawet Rono. Kapokmu kapan? Ayo. Mesti ra gelem karang elek-elek cah TK. Juluke siki. Lek juluke sing bener, wirune nganti miring lho. Wis ben miring, aku seneng miring. Wis ben. Seneng miring. Gak ora ngurusi. Yo nek miring kaya ngopo iki? Lah ngadeg wis semene jek nek miring yo tar sepira? Ayo men kaya bantal anak-anak kae. Gathok melu-melu. Kowe iki jaman nome yo kemayu. Saiki wae kemayu kok biyen meneh Iya, toh. kok. Oh, biar entek-entekke Prastiwi iki. Sinden nom-nomne Prastiwi iki wah ngedap-edapi tenan. Lek ngopo? Ayo le kenes kuwi. Wah, Anggere muni Ardikon nembang ngono kuwi ngawet-ngawet kae jaman nom iki. Ayo Bu anu Mbak Prastiwi belajar anu jineman ulur kambang wis. Apa? Ngawet. Cawet. Hei, Mosok. ayo Yo. teruske. iki Kowe sing nyanyi, pernah siki. Apane? Kok ndak mlotro. Kok kok dukuh ngematke iki wae to ket mau. Lah engko nek mlotro aku ya nyemelangi. Dukuh ki mikir Wah, jan nganti miring-miring. ben apa-apa. Oh tahu kok ora sadar sak liwung ki le ngunggahke jare iso tekan dhuwur dengkul.
Nganggo kopelku piye, Nyok? Moh ndok nggonamu ucul. Aja. Ucul ora apa-apa. Do wedi kabeh engko. Sing wedi ning kowe. Anak aku wani. Wah, Apa wedi ro nggonamu? Kecil kok. Ngomongi. iki kok enenge ming wani wae to iki. Kerubutan ngono iki. Ayo kerubutan. Dadi le wong atiku nalikane sepisah ketemu dadi lagu anggota hati ngerintan siang kalu kinorba jiwa datang bisa melukai hatiku leweng di tanah ganti karo numpang Tak itu. Apa? Sing nyuting nganti isin le nyuting. Rasa isin. Guyu kemekelan nganing. Aku sing nglakoni ra isin kok kowe isin. Oh. ora aku ayem nek ping mungsuh iki aku. Amargane Kok arep ra bayar to? Wis ora apa. Mergane arep ora bayar kurang ajar. Kowe iki mau ora wis diopahi to. Wah aku tua ya arep gratis to kowe. Gratisan kok tunggale kok. Ragat. Lakon apa iki? dukuh kok tipis ya iki. Duko tipis. Ya isih njaluk tambahan om. Duko imbas imbis ya kene. Ayo saya imbas-imbis ngatung. Ora nek Nah. gelem. Wis yo. Yo kene ge wis nek ngekaki wah wis. Urung kok. Hah? Setate Ini kok sing njaluk. nembang ki kowe ya. Ya wis. Yo meneh yo, selak kemringet e. Mesake nganti mengke-mengke ngono. Iki bar vertigo lho, nek ora tok. Sabda pandita Moki goding lilangi enak obat ngadino Pun matur wis ra matur sida. nuwun. Ra sida. Rasido, oh iya nyah, tak wenehi. Ah. Ah, Ini ra urung karo Prastiwi ya meso cucul. tak rewangi keringetan e kok. Lah ya ngono ku ya nganggo tomandang gawe. 2000, Bro. Duh kok sekelane 2000 walah. Jare ndek Casa Grande. 2000. 2000 iki nek tur kowe minggu nguyuh ya yo. Kowe Tak nggo nguyuh. sesuk liwat Ring Road ra? Ngopo liwat kono? Ayo Apa kapake? mampir. Ampun ndak mung tok umui dit 2000. Matur nuwun, Pak Seno. Jadi sekali lagi kenapa saya berpakaian seperti ini karena memperkenalkan bahwa di Desa Maguwarjo itu ada relawan yang terdiri dari R5. R5 itu terdiri dari Redam, Linmas, Matador, yang mana itu membidangi bidang sosial. Siapapun membutuhkan kami siap. Oh iya. Mekaten Pak Seno matur nuwun. Lah iki mau sing diparingke Pak semono. Apa cara Bandungan mau? Wis diparingi urung artane? Oh wis kok. Wah, Ayo dipinangkani. Iya. aku tak medun. Ayo kono lunga kono. Lah nek kowe iki nek iso ora mbutuhke aku sia-sia. Aku ki ning kene ya nang gunane. Anggo ngapa nek wis ora kecret blas. Duko kok ngesaki 2000 ora kecret.
Lah kelasnya Prastiwi kok. Ya wis kan aku ya, matur nuwun jago. Ya. Sehat. Ya. Matador. Nyenengke. Ayo piyai siji kae mego nyenengke miya. Iya, kae bal nek ngebel karepe wayangan barang karo ngebel aku arep mbayar ya. Wayangan iki aku mbayar gak dicatet tanggale. Ah wong DPW ora kok mbayar. Aku nyatet ya sak penakku dhewe kok. Lah aku nyatet tanggale tak tulisi sida apa ora. Iya. Ayo yuk. Jadi lunaske yuk. Ya ndak engko ndak utang. Heeh. Ngadeg meleh, Pak. Heeh. Diaturake ora apa-apa rada blandang sithik. Iya, malah rada enteng. Wis ora dadak entuk distraksi barang. Ya, dibawani. Ya. Gunung Galunggung Kabungkut Gunung Semarang ketunjang Telaga Sokawayana terang kicik di tengah gemersi. Gemerci apa lah? Rembecik di tengah gua Dunungna junjungan Ula pundung turis sungkurulan sungkan dadi kanca-kanca pengawit ki kasih dobel bengi. Dobel nek mau tak nei tunai terus iki sementara tak nenggon aku siki sak yuta. Oh iya. Sing arepani ngelingke sapa ya? Mesti ngelingno kae mesti mata. Yo. Teyang Tarim. Tarim Tarim. Kok Tarim? Ora apa-apa. Tarim Tarim Tarimaraga Wayana Ngancik Ngancik di negara Sunda. Ya, mangga. Ning nang ning nang na dorong tak ya. Mangga, aku wis apal, aku wis latihan ngendang jaipong ning omah. Tuku dhewe, tuku aku lho papat. Wah. Cilik-cilik. Heeh. Mangga.
matur suwun wis kabeh pamundutan wis iso diaturake ya mau saka Pak Tristianto mau sing ditransfer nang rekening awake dhewe mau wis sesuk bakal diratake menyang kanca-kanca wiyogelan kanca-kanca Ibu Waranggana ya iya pokoke tak kon nyatet mumpun dasar aku nek nganggo dhuwit kudu hakku iya rasane ning sirah kira penak ning awak penak to penak padha wae. Ayo diteruske sena. Ayo tak derekke, Mak. Ora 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 tak
tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layabing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan wiswanjimutun gobit sangar-sangar mlokan kecapurane semanten plajaring Raden Wisanggeni Pak Bambang Antasena